Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini, pagi ini, sehat nggih? Masih semangat untuk belajar bersama Ustazah? Alhamdulillah. Anak-anak dapat menyiapkan untuk LKS bahasa Jawa karena hari ini kita akan belajar bersama yaitu bahasa Jawa. Nah sebelumnya, siapkan juga untuk alat tulisnya, ya. Nah sebelum kita mulai pelajaran, kita awali dengan bacaan doa. Bismillahirrohmanirrohim. Oke anak-anak, uh, kita lanjut untuk materi berikutnya, yaitu materi puno kawan. Nah. Uh, minggu lalu ya minggu kalau ini uh, kita wes sinau babakan pandowo pandowo iku cacai ono limo supaya ora lali anggone kita sinau babakan minggu kalau ini saya kita baleni meneh pandowo iku cacai ono limo yo iku unta janaka Janoko, nakula lan sadewo poin loro ya iku pun kawan pun kawan iku pangasuhe saka Pandawa pun kawan iku saka tembung pana lan kawan Pana tegese ngerti kawan tegese kanca pun kawan tegese ngerti kehanaane kanca pun kawan cacahe ana papat Yo, iku Semar garreng Petro lan Bagong. Siji Semar. Semar iku punokawan sing paling tua. Nalika ing kahyangan Asmane Sang Hyang Ismoyo. Semar dianggep Dewokrama kang tata kromone ganep lan ora tahu nesu. Semar duwe anak telu ya iku garreng Petro lan bagong. loro gareng. Gareng duwe sebutan liyan ya Pancal pamor, watak Sembrono ananging seneng tetulong. Gareng Setia marangndorone. Ingkang angkat telu yaiku Petro. Petro nduweni jeneng liya yaiku doblajaya, tegese pinter. Petro seneng menehi, gojekan lan sembrono. Dewe seneng tetulung lan cak nalika tantang gawe bojone Pe jennenenge Dewi Undanwati Peputra Bambang Lengkung ingngkag angka papat ya Bagong Bagong iku akash semmbroone ananging dheweknen pinter gawe lelucon kadang sakarpe dhewe ananging jujur lan sekti Nah anak-anak uh, tugas seneng omah yaitu garap geladen piwulang poin A pilihan ganda cekap semantan atur saking ustazah kirang langkung nyuwun pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh